Pertama. Sing pertama. Sak dereng teng mriki mboten ngipine niku tiyang kathah teng loji anjing kula kan ngeten. loji pas Jenengan timbali mengke nggih. Jenengan rumaos ngipin niku rumaos dirubung tiyang kuwatah ning ngandhenge jenengan. Niku sampune teng mriki napa saderenge? Kula pun mriki Sing sepindah. nggih. Waune dereng, saderenge mriki. Nggih. Waune nggih tileme aman-aman mawon, Mboten Mas, kula nak film ngipine kula ndak kalih mboke kula niku terus mboke kula kan sakete setanan kathah ngoten niku Mas. Nggih. Lah, Kula pikirane kula napa nempel kalih kula. ngeten Rin. Niki Jenengan kendel riyen, jenengan nimbali napa sing kula sanjang. Nggih. Wau jenengan ngendika tilem rumaose ngipi rumaose tengahan tiyang kuwatah. Nggih. Dirubung tiyang kathah. Tiyang dadi lho. Lah, sedhik kaya kedadosan ngoten niku sampune mriki napa saderenge mriki? Kula pun mriki sepindah. Sepindahan Nggih. terus pendak dalune nyibine rumaose teng ngandheng jenengan tiyang kuwatah ngoten. Nggih. Sadurunge mriki berarti waune dereng ngoten niku. Dereng. Dereng nggih. Niki jenengan ngendika dereng. Lah niku sadangune keng mriki sing sepindah kok tilem-tilem kok retur-retur rumaose kok dirubung tiyang kathah. Nggih. Jenengan. Nggih. Badhe keng mriki sepindah sing wingi nika. Biasa sepindah niku. Nah, kenapa kok wau-wau dereng mriki kok